langsung sama. Nyengkar, nyengkor. Saleh sapa dadak ditabuhi gamelane lah. Tinting barang. Yo. Juk. Wiwi tane nyengkar, nyengkor. Lengsem yen kemutan lelampah kang kahuri tresno tulus najane ku bekas kayong kedange ya double ya AA ya. Termasuk iki kena job gede dhuwur kacamataan. Ya. Heeh. Ki miki ana sing takon. Apa maneh? Jare wong kana iki tekan pire iki kabehan senang banget kok ngomong nari bosku. Pira? Lah paling pire barang ngasih ki hiburane karo sound systeme. Masa? Nyong ngomong 500. Masa penyanyi papat? Iya nyong ngomong 500. Penyanyi papat apaan? Apa salah, Her? Kendangnya bedobel bareng kok. Nyong ngomong 500. 500. Depene, Oh, iya. depene. Orang bukan menganes ya pira-pira, aku terserah bosan. Ya. Monggo sareng Merista minangkani pamundutan saking sinten AA? Saking ibune kalau mau. Ya Pak, live apa? Live der, Aja di live lah. ora apa-apa. Ora selanu kiye tulisane AA robot iki nang ngaring kono kuwi ora bakal pernah. Iya. Iya, ora to ya. Mandan mesem semending Mas Sujal. Tulisan jare gaya bebas. Ah, gaya bebas sih kepriwe? Sing kepriwe gaya bebas? Hah? Ya oleh miring. Oleh dipopong. Oleh dipopong. Oh. Nyangklek. Aku wis suwe banget ora dicangklek nang sekolah. Boleh ya? Boleh, siap. Digendong ngarep barang ya.
Gaya bebas. Aku mapane nang mburi geber bae kok apa laja. Hati-hati Nur Laja. Yo. Oh disini. Catatan Yo. sajroning ati nyatan luntur saya merati aku kowe dadi karma balik kalir ning kopo asmara Koyak yo. Cara kau nih. Nasi goreng karo joget ya Pak Sakam. Men ora pegel-pegel. Madep ke depan. Apa jane ya? Apa sih? Catatan ya. Pengantene aja karo merem mbok ditinggal batire pada Bali. Pada kebasa. Catatan sajane ngati. Nyatan luntur. Saya spesial kagem Pak Saka.